tari, Mas Kundet. Tari, tari. Saya minta contohnya, mohon maaf, kalau emang bagus, emang kenyataane kene iki berprestasi Prestasi. semua. Sing yang berprestasi tari, saya minta orang dua kalau Ayo, sing jurusan tari, sing merasa jurusan tari dua saja perwakilan. Dua, Monggo. sama Sing nyanyi. Nyanyi dua. Sing nyanyi Sing iki lho sing tahu internasional. Paduan suara Paduan dua, suara dua. Tari dua. Wes to, Monggo. Engko nek sampean gelem rene loro-lorone, sing nari loro, sing nyanyi loro, mesti dikei hadiah. Ah, iki jarang lho ya, iki wayangan setahun Jarang, pisan, setahun pisan. Jarang, Mas Setahun Merchan, pisan. iki kei Wayangan hadiah iki setahun jarang. pisan. Ah, Ayo, Wes. setahun pisan iki wayangan, ayo. Dikondisikan ya. Ah, Star Dance 2. Kita kan biar tahu, Bos. Ya, ah, bener. Star Dance 2, anak Ini. biola 2. Oke. Wah, tepuk tangan. Ini yang dari apa ya? Iki sing apa iki? Oh, tari. Tari, tari. Nyanyi, Pak. Nyanyi, Paduan nyanyi. suara, paduan Biola, suara. Biola, biola. Ah, ah. Paduan suara. Ah. Lho, iki biola. Biar ya. kita bener-bener tahu. Luar Mas biasa. Akbar. Sini ya, Dek. Orang yang ada di rumah yang lihat streaming biar bener-bener tahu bahwasanya luar biasa. Mas Ya. Percil, Dalam. Biola paduan suara internasional. Kuwi lho. Opo, Mas? Internasional. Iya. Aku nek karo Ekstra Biola iki seneng banget. Wis saking semangate lho, saking semangate lah. Sadurunge sinden-sinden tak anu iki. Dari murid-murid dulu. Oke. Tepuk oke. tangan. Tepuk tangan. Oke, luar Ya, dua biasa. ini aja. Heeh. Oke, sini sini saya, Siap, sini siap, saya. siap. Wis ta. Ah, rambutnya kok di kelabang dua dia, bang ya, agak di sini sama Om sini. Eh, aku wis tuwek aku masamu. Am om anakmu wis arep rabi yo. Sini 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 kamu sini, kamu sini. Namanya siapa, Dek? Dewi Kusuma Wardani. Apa? Apa nih? Biasa dipanggil Dewi. Anu maksudnya alon-alon apa ya? Dewi kancane tak krungu. Namanya siapa? Dewi Kusuma Wardani biasa dipanggil Dewi. Oh, Dewi Kusuma Wardani, biasa dipanggil Dewi. Asli dari mana? Oh, lagi nek tulisane ra roh aku. Oh, Nek tulisane. Namanya Dewi Kusuma Wardani ya. Asli Nganjuk ya. Nganjuknya mana? Daerah Kedondong. Kedondong. Oh, tunggalane pelem karo nanas ya, Nduk ya. Eh, kok malah jeneng buah toh? Eh, Ini nama kuwi desa. jenenge desa. Nama desa. Kedondong. Eh, adik Dewi kelas berapa? 11 IPS 2. Wah, kelasmu 11 teng telu wecek ngono berarti. Maksudnya ini kelasnya 10 11 Tingkatane, 12, ya, tingkatane, tingkatan. tingkatannya. Aku mbiyen wong siji loro telu ya biyen ya. AC, AB ngono kuwi. Aku mbiyen AF, wah nakal-nakal bos nggonku. Masa? Biyen. Apa jurusanmu apa mbiyen? Eh? Jurusanmu? Jurusanku yo ning ndi sok Nganjuk, ning Caruban ra mesti. Kok malah bis malah. Ah, Dewi, ah, pernah narikan apa? Sing pernah. Sing pernah? Tari apa? Enggak. Tari Maksudnya apa? Tari kamu apa? Iya. sama teman-teman kamu. Ya, sing pernah tari apa? Kebanyakan tari garapan. Oh, garapan. Oh. Berarti sampean digarap karo wong-wong ngono. Wahai! Hei! Maksudnya ki Eh. komposisi baru. Ngomongmu iki lho. Komposisi baru. Maksudnya iki ah, Tari maksudnya baru. musiknya itu garapan. Ayo, oh, alah garapan musik. Oh, siap, siap. Nanti saya garap ya. Nanti Eh! Eh, astagfirullahaladzim. Iki lho karo mat. Iki ora ngerti lho wong iki. Sekolah iki sekolah. Ya ampun, ya ampun. Iki lo ngerti. Nanti saya garap, nanti ininya saya garap, kamu yang nari ya. Oke. Seperti oke. Om ya. Ah, ah. Oke. Sing satu nih. Eh, satunya, satunya. Namanya siapa? Namanya siapa? Nduk? Vindi Bali. Bali Desa. Hei! Kok iso balik desa ini? Ah, Internasional aduh, balik desa. Internasional. Yo yo ora usah ngene. Internasional. Kancane iki ro. Internasional balik desa itu. Maksudnya Eh, di mana, Dek? Lombanya internasional dulu di mana? Itu penyelenggaraannya di Bali International Choir juga. Jadi lombanya secara virtual. Virtual. Oh, Meskipun gitu. virtual kan ditonton orang banyak kan. Ya, itu seluruh Iya, dunia ya, Dek. Ini anu loh, Mas Percil ini tingkatnya internasional juga. Kowe aja ngono lho, Bar. Iki wis tak delik-delikne aku ae ra wani ngomong, delik-delikne. Ngene iki Tapi dadilan terkenale. Podo-podo. Nah, aku nek kono enggak virtual, langsung penjara. Langsung penjara. Virtual. Coba saya ingin tahu. Kalau adik siapa? Dewi, adik Dewi, coba kalau gini aja, jalannya jaipong aja. Oke. Iya ta? Oke. Kendangannya jaipong sama joget dengan jalannya. Dalam na na na. Tang tong tilintong ketang tang tilintong tang tong tilintong ketang tang tilintong tang. Seperti itu jogetnya gimana? Aa ingin tahu. Wah iya. Mohon maaf, ini enggak menerima ee ya. Coba dicontoni dulu, dicontoni Iya dulu. dong, contohnya gini. Oke. Anjing. Pak Bos. Istimewa murid kene istimewa toh. Istimewa Nggih, saya- Dewi sama Vindi. Dewi sama Vindi, monggo. Loh, kenapa kok iso ngono? Nembang iki sing apik, nadanya Dat kalau nyanyi apa Oke. Dat? Tak nyanyi bahasa sing bagus. Senengane tradisi bareng, tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo-ugo. Ugo-ugo. Ada Grajaga. Iya. Semua. A mayor. Iki lek cah nom-noman mesti seneng. Ah ya, nyanyi. Bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Terang tang tak gitu ya. Heeh. Monggo. Masuk dulu. Monggo, monggo. Monggo Dek Niken katuran tinggal wonten ing panggung paring panglipur ing para miyarsa tindak mriki monggo Yeay. Dek Niken datang penontonnya pada suka dalang dalang akbar sa Indonesia sing paling ambyar. Nah. Tuh, iya toh. Niken Salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik ya meneh. Ya ampun, ada Om Kuntet. Om Eh. Kuntet. Duk, Nggih, pripun kabare? alhamdulillah aku baik. Iya, Saiki pun kelas pinten? aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Anjene cah cilik, Tet. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh jam 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di podo-podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangjo itu, Iya Bu. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Niken sudah makan? Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percil juga. Iya. Gimana tadi udah? Ah, itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Ayo tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Adane terminal aku. Eh, Eh ya ampun ada Cak Procel ya ampun ada Cak Procel. Ah, aku gemes deh. aku gemes. Eh, Fans loh. Wajahnya gemes. Rene, Ngapa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Eh, Gendeng piye? Harus dibawa ke lawang ini anak ini. Hei, itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang wulan, pirang-pirang tahun, nek 2 tahun toh. Iya. Ora cethuk awakmu iki saking kangene. Saking gemes. Mas Percil. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh ambek iki namanya. ngefans. Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa? Apa ngomong kok tak dianting kempos kowe. Kok iso Apa? percil Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya ee. Aa. Oh, ndak pantes no. Lek aa iya ambek mas-mase kae aa. Kalau enggak itu sama yang gitu Perbedaannya ya. apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil ee yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nek Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anake yo ngene iki Iya lho, ya Bos. mosok ya Ancene kate dijelasne lah. ora ya usah gak dijelasne, aku karo Kuntet ancene keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lho. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. Iyalah, pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ngene lho, tak omong. Sampean, Aku iki sampean kan bapakmu. ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik, ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. Anak kula piyambak. Betul. Sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lho, awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kae didusi yo ya ta. Yen Didusi. Heeh, Iya, biyen didusi. Dicawiki lek aku ee. Tandane apa tandane? Enggak, terus Ora nek pempese tandane. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari Oh, ngono alah. kuwi. Lah, kae sing tak- Padahal bekas ee lho kuwi. Lah, Tapi saking sayange mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1, semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta, mohon maaf, Mas Akbar. Tak jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Jajal. Iya. Gamelan apa musik? Sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning YouTube. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra Kembang. Dewa Cakra Kembang karo Dewa Tresno. Lah sing duet iki to. Ora Asmara. Iki lho sing dadi bakul cilok sapa teman? Hei! Dudu. Cilok. Beda, Bang. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Nduk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke. Biar anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Lho. Oh. Ning yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang lagi Lagu sing viral saiki lho apa? bocah milenial roh ku lho. Di TikTok Perahu apa? layar. Apa? Apa lagune? Oh, Yo. itu ya. Apa, Ya, Mas? TikTok, Metodasi. Ya. Ya, Bukan. Nadanya, Mas. Top Nadane, topan nadane. itu kan ada toh. Oh, top-top. Ya, Sop-sopan. Top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih. Nadane. Nadane ndek nganu, Mas. W terus nek C. Bagus itu rapnya, Dek. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Sik. Gula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak milih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Iya, Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula kalih Ah. Pak Kalih Mas Kuntet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ngakti iki ketok. Rene Pak, rene mriki. Kula Mriki. pun Sik, iki ketoke kok Masya Allah, ya Allah. Iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Binjai. Eh, Ya nyapo. Iki kowe iki sinden kok malah Ya, ben nyuwani lho. Aja ngomong Binjai. Kene, kene, kene. Tanduran gedang tek. Kene wis karo omeh. Aja cedek-cedek lah. Kono, wis ngomong. Nyuwun sewu. perkenalan. Nggih, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Nganjuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. Ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Eh. Jenengan kelasnya teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa, Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Ya mboten wonten apa-apane nggih, anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten lami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Terus terus di DO, Mas. Lho, lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Lah kenapa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler kok. Mas laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. Lalere ilang, gurune. Bar. Oh iya enak. Ya murid Kowe wong stres kowe. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop nu kan kalau winginane kan kepanggih Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten, boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel din-din ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong dibel mobil Lah ngono kuwi lho. telepon ora duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok kula. Namane. Injih dipun tepangaken nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Nggih. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki itu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih. Sinten? Sekolah ning kene. Dados guru. Oh dadi guru. Sinten? Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinoro Wedi, Mas. Wedi ora wedi. Lah iya maksudnya iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria ke. Bu Fitria. Masa sik dulur? Masa sik tasik dulur? sederek. Terus masalah wis ketemu apa yang ngomong apa? Yo nggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti, tahu. Ya. Berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara, belum tahu Bu Fitria? Belum. Bugel, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho. Endi? Lho kok mbok urut? Sing ndi? Kae lho Bu Fitria. Lho, sing ndi? Kae lho, lho. Sing ndi kok? Lho. Sik to ngenakmu kok iso rena rene gitu. Golek sinyal. Oh, sinyal. Sinyal. Nembang apa Mbak Yu sampean sebelum Bu Fitria, Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional. Siap. Diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu ya? Sing latih kuwi sapa? Sampeyan kok. Lho, aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora lah menteleng kok rumah saya koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Nggih. Pamerkan, heeh. Angsal nggih. Oh, boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wis bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku nek aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah, murid teladan. Reputasi opo? Pak. Anu, Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Lah pasti bose SMA siji ki yo Pak Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik koyo Malang rumah saya kowe. Jajal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne? oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne? Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah, ya. Nyuwun pelok. Wah, slendro. Wah, iki yang namanya. Sik, nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok slendro. Pelok, pelok, slendro, slendro. Apa ora oleh? Yo ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa slendro? Slendro, Mang. Nah, slendro, slendro. Ya. Ya jan nembang iso apik apa ora suarane. Slendro ini sing pripun to anu? Mas? Yo ngene iki tindingane. Susah tak dianting kempos ya kemalan karo saya. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari slendro iku. Slendro. Nah, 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 nah. Iya apike suarane. Urung, apike. Nduk, urung, urung, Nduk. Urung. Kuwi lek geblak kakek apik, urung. Mas, iki nek iso anu kancing ning kamar mandi sing ngono. Nyapa? Kayaknya apa? Ganggu aku, Mas. Iya, iya, iya. Aku karo iki kan anu, Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku asline. Oh, bapak. Eh, Mas Percil. Dalam. Sampeyan nak durung ngerti to. Sinten? Iki ki sing asli jenenge duduk Mbak Liti. Barak simpir leledang, ledang ledang lir ananda nyampe marang asa sondir cine angore reko minasa jalma kalaku ile. Katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore rek mau pinata jemengkel adu wile. Katon lembeane meraka simpir ledang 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 lir angadang nyampe marang asa sonde cinde angore reko pinata jalma kalaku ile. Katon lembeane meraka sinter ledang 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 lir angadang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinaca jemengkel adu ile. Katon lembeane Meraka simpir ledang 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 lir angadang Selawe 26. marang asa sonde cinde angore reko pinata. Jebul. Yuk, sekali lagi. Hop. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Alhamdulillah wa syukurillah wa ta'ala billah, Nduk, anakku Limbuk. Piye Yung, ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Ah. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra Pak wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, heeh. Iki awan iki nggelar adicara wayangan. Heeh. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi Ambal Warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wow, ngono. Ah, cara menungso umur 41 ki umur sing menep. Oh ngono. Ah, umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ah. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya. Luar biasa. Ah, mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop. Ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki oh, aku wis suwi ra rene. Terus tahun punjul. Heeh. Wah, aku mau rene jan pangling tenan, pembangunane luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Heeh. Ya luar biasa. Oh, kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ah. Ya kuwi selanjute, Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Ah, Pak Danrem, iya. Uga akeh banget kang minangka dadi alumni-alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Ah. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah iya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat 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 luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Ah, walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes ya kuwi protokol kesehatan. Oh ngono mak. Ah, iya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah iki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Ah, yen gegandengan karo Disparporabud ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, heeh. Saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, heeh. Ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Heeh. Ke 41. Heeh, iki acara rutinan. Acara rutinan. Heeh, ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Pendidikan budi pekerti. Heeh. Mergo bocah saiki iki menurutku di Sisi lain kemajuan zaman globalisasi, di zaman modern apa-apa serba canggih, iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Heeh. Ora mung pinter naming ning uga dadi bocah sing ngerti, iso empan papan tata krama ya to, angon wayah. Mergo awake dhewe iki wong timur. Oh, dhewe iki wong ketimuran. Ah, maka di kemajuan zaman aja mung ngandalke kepintaran saja, ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh, ngono mah. Ah, ya luar biasa. Ah, wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget, atiku seneng. Lah iya. Heeh. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa, aku iki wis biyen wis tau ndalang ning kene. Malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh iya. Wayangan nak setahun sekali. Iya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis tahun pisan umurmu ora ya wis. Ora minangka guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Ah, iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Heeh, kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian, jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon, "Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula." "Oh iya, ya wis mayang sesuk ujian." Lah. Ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, heeh. Saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, heeh. Ah, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun. Adewe mendoakan, heeh, sing baku mendoakan ana ing acara Ambal Warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur, ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya, yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Ah, aku bersatu bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Heeh. Bersatu bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi anu Nduk, pangling. Pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih, wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho? Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia, ki kok Pak Maryono panggah njabrut wae iki ngopo to ki jane? Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk, maklum, Nduk. Ah iya. Sing ngubyak-ngubyak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora. Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang wektu. Mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang wektu. Sekali lagi. Kanggo mrasa. Nikmal maula wa Nikmal nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku, ora ana daya rinangkung kejaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu, mung limang waktu, kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Sadulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan.